Gubuk asmara ya dibukani ya Mbak Eka, buka celuk. Monggo. Siap. Kula niki duet kalih Lek Tomo niki. Hei, kok Lek Tomo. Jenenge Gentari. Aku jenenge Gentari Laras Pertiwi yang cantik sekali istrinya Tri lho. Nah, aku ki. Iya. Kurang komplit piye kok celuk Lek Tomo. Oh, lah ya istrine Tri mendino dolanan ruji. Istrine Mas Triwidodo Teguh. Mathake wong telu kaya. Ya lah ayu-ayu. Piye? Sok cantik. Aku ndek transfer kowe. Ha. Jenenge Apa? Prasetyo Utomo. Mula ning bandara ki bingung. Pripun? Kulinane celukane Gentari ta. Nggih. Tomo. Ya ora obah blas. Wis dijeneng dhewe malali kok. Ayo, monggo diaturke. Buka celuk, Kak. Ayo gubuk asmara. Monggo ayo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren. Ya. Ning kada kebak tulisan warna abang tanda isih penawan jenenge gubuk asmara biyen kae Yo. kanggo handom tresno tanpa batal tanpa rasa bata-bati ketaman asmara gubuk kae nimbak pati wiwit biyen tumakon gubuk kae kepasto wayah wengi nganti gak ketrima candhatan sajroning ati setan muntur saya marah Romo seger yo. Ngaranin ayo. Iya. Gentari ya. Allah. Biyen tak geleren. Iya, Mas. Allah. Ing jaga kebak tulisan warna abang Yop. tanda isi perawan Eka, ayo. Allah. Sayang anak. Sewu telu. Alas. Gentari ya. Wis ini kaos kaki nek. Ayo, Kak. Alah rumah saku kok seksi-seksi Nyapa? kok. Kowe joget ngono kuwi sing nyelenthemi ra opo ae rumah sak.